Oh, bengi duitnya orang gonyong baik. Kayak seneng temen kon. Keker nyong asem ora weruh. Sore bengi. Oh nang endi bengi kae? Sahur. Kontrakan. Apa nang bengi ngendi? Sirandu. Sing Sirandu to bean. Ya ora kalah set kok nek ecer ada epek-epek. Epek-epek yo. Asu epek-epek. Sirandu pasti bodoh iki postingane Postingane siapa, Cok? Main John. 1 second. 1 second. Dong bengkok. Iya salutnya video terus memori nake. Nggo piye sih? Nggo TikTok karo YouTube. TikTok, YouTube. Main. Memorine kuat, paling iki lamun anuk aparane sejam lah. Jam kuat. Bukan nimbel ting. Dari kira, ya kok palangan. Ora parane. Lagi niliki sing nang kae nang planetarian apa. Apa? Gitu. Wong akeh kabeh kok. Mana akeh akhirnya Orang itu nak betul ngerti ya. Pengetahuan dulu masane. Masuk. saiki ora kaya biyen. Iya, to ngomong to, mangan kok dibawa bae kok. Saiki ora kaya biyen, saiki ki apa? Wis nggawa apa aja wong akeh lunga. Iya. Luru maning saiki. Orang maning. Anu Kudu kena. Kowe nek iki bangsane kowe warek ini wis nggawa nang kowe kartu piro? apa? Ah, bangsane gun. Kok gun weru ya, weru nyong yang kok mene maning. Padahal wis kok wis ngono. Selawe kaya ngono. Bang selawe ora umum. Iki dokane ngene apa to? Ben. Dol gogo kaya ngono. Kowe bangsane kowe sapa? Wis melu mana? Melu kowe tambah keringin kowe nang nur ngarep. Pemene kok. Baru kompet mene yang ngentuti kon burine lho. Iya. Panjule mari di sini ki semua nyong orang ngetune aja mana. Lu gak ya panjul? Enggak. Apa kabeh gue? Oh. Biasanya sih ngendi sih? Curang ya. Iya gue patikan main nih. Din, kon maring Parsina ngomong orang ya kekuatane. Kekuatane. Mesti mudune nang endi mudune kowe engko antuk banganan. Mudune sing endi ki biasane kon, Mbak? Ya mene. Ki kene siapa sih? Takon bahasane kok kan ben sering ngunggul dengan nang arti apa? Iya, maksudnya ki kan anak kacangnya kene siapa sih? Berapa tahun? Orang soalnya anak kacangnya siapa?
Akeh wong asem kok. Aduh. Maju deh, meret. Hah? Iya wong enak kan dong. Maju deh meret, itu meret ya. Bingung. Teratas. Wala kasing giliron. Kapan Rin? Kapan wingi? Hari mana berdasar tangan, proses tangan. Berarti kualannya. Oh wingi nang Tanasari. Harus bebas umi. Dia mau kayak aku kalau dari cuma kaya wong lawean kepan kakon kok cici-cicine ku ceritane nyokol Tanasari. Miki. Iya. Oh kok baca mana? Mau ngejak ke Nur mana sih? Ini pas aku ning Wah temen tese karma kok. Kira. Dapat kok. Botongnya sebut berapa? Hari kelas. Tanya mungkin mana? Kok baca mana nya mungkin mana? Baca mana nek kok baca citok kowe. Seto lah kompet. Ya diraya dah kan men. Ya, lawean 30 anak. Kalau Tanasari apa sih? Orang Tanasari penuh. Tanasari bisa orang-orang anu ke. Oh, merasa balik kan? Balik. Ini soalnya. Kowe jare Rino iki ngomongin mega bora metu. Akhirnya kayak gue. Lawane kae. Yo ngono kok 100. Sekarang yo kok sih jalur berinding. Gue sundang yo kan. Oh, yo kok kan kene. Boleh 100 oleh Tanasari. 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 Dodo loro meter. Kuwe citane kan nyanggupi barang wis gopo numpuk lah kasih marani. Gopo numpuk lah kasih marani. Jukute sing nang pinggir-pinggir. Akhire juregane ngundang Yoko, tapi wis jam 1. Iya. Nanti sangat. Terantar. Wong pira sih? Wong pira Rin? Karo Pirin. karo piring. Wong loro nantok. Cuman tuh wong anak kan ning modele ning apa ning nang tengah-tengah ora wani. Kayak iki bisa. Kayak aku iki desa apa klub glubuk. Kayak gue. Ning nang tengah-tengah ora wani. Niki warena ndoko. Warin. Balik kira ya. Iki yo ci, kowe iki yo. Lake. Kudune kayak kowe ditanda tangan maning. Kowe iki ngirim kowe iki yo. Aja mate Iya. songgo lah paha apa rane. Aja pada ngejar mana menjaga bupati tumpuk kota sudah gede Kowe iki yo. tanda tangan. Iya, juragan. Ya model kayak watu kau urip yo aku mikir. Aku tinggal perik nyarep iki kare tani seminggu kayak gue. Jaluke sekotak korek full. Bahkan es ilmu. Ini dong rebangnya aja, bu. Rolling guamanya kenal pun. Evaporator lama. Karena fondasinya iki ya, mungkin ya kanan kiri kayak gini kabeh yang tetep nih bimbel mana masa ada titik bimbel ini masa ada Miki latong motong ngendi to? Bandelan. Oh gandulan. Lah ini ngejar. Antara atau sih? Rato.
Tapi biasanya timbalannya malah nang ngene. Operatornya ora mangkat. Ora keren. Emang gawa kuwe. Ora carmo ya. Oh, Gawa mesin. kuwe kok beter lho. Sing motong. Dimotong sarmo. Carmo dia. Juga anak-anak bae. Carmo sewali kulo. Walu ke polo. Itu kan Tadi Darmo pindah. pinter nyo kono ngono bae nunggu ni. Wayang tu penting kata mending. Oh, amit ya. Iki amit helper ya. Ya. Iya bener. Ini loadingan bang lo nonton. Kami takon nyong. Sing jalan kena komplit tekan metune. Sampai lagi apa? Ngarit. Pedusnya akeh. Sing jalan kena sing metune. Gimana sih? Pedusake, Om. Pedusake. Iya. Rambanan. Pate sing kuning kae kabeh adi. Asini mainnya bisa di cara lancar ya. Ini bisa. Iya. Orang nggo metu. Mau disit. Tandes ke. Tandes gue. Ora apa-apa, Din. Ora apa-apa tinggal. Aja dipikiri. Ini. Tandes. Tandes ya. Apa maning kae lah.
Aja dipikiri, balikan sikile wong kok. Ngono ngerti angel yang tata dewek. Wong kon nyingkir-nyingkirna dewek kaya kan tata dewek ya. Ale sing diwak-diwak wong wadon. Ya. Ya uji narane Din petani caur tak gula orang ngerti lah caur gulen ya orang ngerti kata lemon kali pari ini ya waktu nak men paling orang samene akeh men padahal pari nake Din. Ini samene kandel gawe kowe bahaya parine metu nake saking Bapak wong anu ke tergantung sampean Din, motong samene cuwil yang kok parine gebu. Samene kandel pari nake. Cok, motongnya kabeh ora pancer-pancer. Contas nak kabeh. Ayo sebut setengah ke kabeh Din. Setengah wis bau sih. Oh ya kaya ora macem lah ombo bener. Kayaknya sebau setengah. Tapi kuwi ngomong sebau kurang maning as. Oh, ngomong sebau kurang. Mengurangi lahan. Ini orang-orang itu terus itu. Iya gitu ya. Metune akeh menapa orang itu nih. Kadang-kadang kayak teori kedua gue. Iya, teori kedua gue. Tanggane wong. Ora kok jare kok. Pak. Ngomong ngetok ngombo kok. Teori kedua sih, tapi ada baik. Ngono ngene bre ora kesana gitu kabeh, Pak. Ora. Rumah iki ya. Rumah susun ora. Karena saya lah pari ini coba. Coba lihat kayak orang lah. Ingatin. Motong aja cuwil wonge kepok semut ah. Dene dhewe. Doyo kowe nang ono nang Randungan. Tapi ganti. Gue iso ora ki dolanan HP biasa. Iya. Iya. Mana haya tetep ning ngene sing nggoni, atau ana sing nggoni, nyomene bisa ana sing nggoni. Anjing itu ngerti party kapan yang mesti nanggon. Ora panjenengan ngene kok ngerti. Nyomene ki bisa ana sing nggoni ono. Sing ngomong iki Rasim. Rasim. Oke. Wong wingi nyong gawe ben Rasim. Cek HP. Kapan? Pinginane kan Rasim balik. Magrib kae pas makan.
melu ciblek. Telepon ciblek, motong nang ngendi ya? Satu boy. Generasi pinjam meneh generasi manu ngomong. Barang wis awake kaya ora enak. Asline ora enak ya. Ciblek sing mriyang ya ora mangkat. Apa? Blek. Ini rasanya ngecek orang malam. Kompet apa ya? Apa? Kompet apa? Ada yang mana? Martono orang orang yang mana? Oh, kompet abang, rolling abang. Ini kalau aku malah nih. Mungkin sore saya bisa buka. Ini waktu. Mana yuk metu yuk. Metu udah bawa anak maning, Martono. Martono penakan lo. Ora apa-apa. Ini ada Martono tuh ngomong, bingung deh, masuk mandi kok ya. Jadi omah, mereka orang malang baik, ini cara montel. Itu baca, yang sawal itu baca, nawa lorong kan. Lu mau kana kang, orang kayak ngomong Niki kang, anu datang dia ngomongnya anak operan ngono ya. Orang ada kayak warujo udah bae wis. Iya dewek mana kan nyekel kobat siji ngono. Ya wis sama sih. Yo nganjuk. Ya sing ora kan nyekel iki. Wis kayak caur bae, caur warujo. Gue mikir lah sing wong termasuk orisinal ngono. Komendo tapi ora bro ngake ngono. Jare pun teluk tok. Wis pada bae kayak warujo pada bae. Wis ora brang. Pancen ana langsirane lah. Malah. Ya ora usah. Aduh. Hah? Aco lah kalau langsir. Ibu paling ya langsiran yo ngono saure dak kok manane ora nang. Atau tombo iki. Itu thanks. Nah, ini ora musim hujannya mending bae. Iya, bae ngaduk kaya. Daripada Karangmalang suka melu Doro. Kereman. Kayak Kereman iki apa arane? Semen. Dudu kene ngrangi ya. Ngrangi 70 bau. Wingi nyong Doro ngomong. Mana nanya tuh orang manggul ya gue. Lalu tuh orang manggul sih, langsir nah ya gue. Daripada melu gue mikir sing ora langsiran ya suka melu Doro li orang langsir. Pembeda main dewek kikuk. Cuma yang orto melu Doro awet sing pungapan orto melu. Paling melu nang ngene karena simbatan, Doro motong adek kombete wong liya. Gua tak gawe nyong paling gawe wedok. Ning aja. Wong Doro ki mulai berkenalan dengan Kae padha Glastor. Mending tapi sungane melu Doro mangkane sekon. Nyong ora kuwate. Cuma apa be ngomong. Jam 7, setengah 7. Oh melunya sih kok. Ora som yo. Ora cocok nang wong-wong belum. Underane nyong. Anu Ning Doro kudune mangat esuk, kering kaya nyong ya ora main. Jam 9 pikir metu. Ora main mana kok. Untuk kan tak kandung rokok. Itu rokok. Nyomene guys pada ngumpul ngono warung. Lah pardi tapi ngerti ki dipotong. Wedhus pira, Om? 8. Dibahas. iya. Main apa ora regane? Is versi ya. Rombonan ki ya. Main, Bro. TikTok ora katon raine. Dilungir kowe. Esak. Ini mana kadang-kadang karo dulu kan dhewe nang ngene. Esak. Ngertine kuwe lewate ngene. Sebule lewatan sing anan sing ngene. Yuk. Wong 37 tarik, Bes. Sia-sia ku korban dipikir maning. Si Saro mangkata jam 12 beduk.